Gedita. Nembe nyemplung langsung tarik gedita. Ngeri. Mancing esok mancing mau ke nyong. Nyong kalah ki, nyong ora go pancingan sih nyong. Sia-sia. Nek kene ember ember. Pik ember pik. Kene pik. Gedita pik. Kene cah ndak yang mangan kok. Belangane pun mundur apa gak jeng menyong? Palange pe, Pak? Iya. Aku ini gomene apa? Empane, Pak. Empane.